Rampi saya pun sawetawis suki sedaya Bapak Ibu ingkang makarya wonten wingking Siva Musikal oke. Tukang sone nganti seneng banget ya. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lali mangan kok nyomberengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspro opo pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu ngemu bisa apa pancen wis pinasti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku senadyan perih jroning ati muga Gusti paring papadang kabeh lelakon urip iki. Saulin, dimanakah kau Saulin? Persiapan Siva Musiko sumuruping surya wayah sore mendung katon kok yon barengi atiku rasa gelo tambang tresnaku ilang muspro opo palko urip iki kalian sliramu natoni atiku apa lakon sing tak sangka jebul tresnamu ngemu bisa apa pancen wis pinasti sliramu kebacut tresnani pungkasane tak trimo lelakonku senadyan perih jroning ati wes ati muga Gusti paring papadang kabeh lelakon urip iki.
terus menika pun aturaken lumantar sarengan kalian konco-konco.